Iki lho rek, oma gewede dawa senenganmu kabeh rek yo. 6 kali 15 regane yo murah, cuma 350 juta. Ready unit siap pindahan. Dadi peno iku mek nggawa awak tok. Soale nang kene iki wis paket komplit yo. Wis aja langsung mlebu ae gak panas-panas rek yo. Wis oleh pager permanen ngene iki wis pager wis free teko aku yo. Wis kanopi free lho, omahe dukur. Lah masalah karpot ombor yo, mobil sembarang isok mlebu. Alphard, Pajero, Innova, Los yo. Pasata pak depan wis kayak ngene free AC iku wis AC ne sono rek yo. Nang kene iki wis tak kran be menawa sampean pengen nyuci-nyuci mobile yo. Lho enak mana istimewa rek yo. Ala villa ngono iku, ono tanggae ngene iki rek yo. Ala villa, ala pos kamling ngono iku rek yo. Lah terus nang kene iki ono terasan. Kena ge nyantai-nyantai lek isuk karo rokokan kayak gak duwe dosa ngono iku. Nang free pompa air wisan ya. Wis langsung cak yo. Kusene almini, pintune double door jare arek-arek iku ya. Wis lho subhanallah mau wae warek yo. Kamare ono 3 rek yo. Lho plafone bois rek yo. Wis drop silingan, kamare 3. Lah iki kamar pertamae yo. Area iki kiwir ngono iku wis free AC ya. Dadi sampean karek nukokno gorden tok. Wis hemat ya rek ya tuku omah iki. Wis paket komplit soalnya. Iki kamar keduae. Ya, kamar keduae sampir padha ya. Wis ana cendeloe tenang anti pengap. Lah, terus nang kene iki langsung ae cak yo. Kamere jejer rek yo. Iki kamar ketigae. Lho, kamar ketigae wis ana cendeloe kabeh ya. Lah, terus nang kene iki ono dapur sing istimewa, wis ono mini bari, wis full karo kitchen set, wis ala-ala cafe ngono iku rek yo. Lho, kitchen sete atas dukur. Lho, wis free kompor tanem yo. Wis mau mewah rek yo. Lah terus nang kene iki ono exhaust yo. Lah terus nang kene iki ono area laundry room, area cuci jemur nang kene iki rek yo. Kene wis tak kran, kono wis tak pembuangan, soalnya nang kene iku fiber. Kini wis tak colokan bae menawa sampean ndekek mesin cuci. Iki wis tak gratisi jam ya, wis. Langsung rek, langsung dibungkus dibungkus ditumbas. Lah terus iki kamar mandine. Kamar mandine gede kene gados wong swidak rek yo. Wis free teraso, ada sabun ready, klosete gawe duduk yo. Wis enak. Exhaust ono rek yo, ono exhaust wow, wis paket komplit pokoke omahe iki rek yo. Omah iki ready unit siap pindahan, ukurane 6 kali 15, regane 350. Lokasine ndek Boteng Menganti, cedhak karo Terminal Benowo. Ya, wis ngono ae lek sampeyan minat utawa pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.